ada dua cara di luar. Nek cilik, nek cilik caranya ngerti ini tekelnya. Caranya nggih. Terus diunggahke ngerti ini. Diunggahke terus di seleh nggih. Iki dihilangi mana yang kebal. Terus dipenet bungkus. Terus niki di tangake munggah. Letter I. Pokoknya putih sing gampang. Nek iso niki ditutup ra iso ya ora ditutup ya ora apa-apa. Terus iki nek mbok kalau nggih di bawah niki lho sejajar telinga. Telinga. Keuntungannya mau kali so. Dua urat darah bertemu, dua urat darah nurun. Yang ketiga pas di sini ini pas persambungan sendi. Jadi nanti motong kepalanya jadi kepena. Nek wedhuse gedhe gentangi. Wedhuse gedhe upamane ketawa utawa sing gedhe iki apa? Ee. Rikun apa kok sing gedhe? Ikhlas. Ikhlas. Iku sing dicekel sing sikil jero. Sikil jero ning ngeten iki. Nah, ngeten iki. Talib. Nek gedhe, nek cilik diangkat diunggulke ngen seneng sik ya to. Nek gedhe ngeten iki. Iki kantun di tengkek iki. Sing mau letter I to? Nggih. Iki yang letter L. Ngeten iki, letter L. Nek ngire sikile atur ke sikile. Pun rampung Pak, pun jugure sikile. Sampun mawon gitu. Bismillahi Allahu Akbar. Ser ser. Nek pun rampung iso diuncalke mriki rampun mriku nggih. Bisa lagi mriki terus. Nyekeli sik iki. Apa mriki nyekeli ngeten iki. Supaya badan ta tani sudah siap dipotong makanya didorong Pak mengulangi pulau didorong ngeten terus ngeten supaya putus dua-duanya kan dua urat darah itu di sini nanti naik yang didorong tok terkadang yang kena yang bawah sing dhuwur boten kena kaki bismillahi Allah kakak betul ini caranya putih ngeten sareng. Nggih. Nggih. Wong ajeng ngepok ajeng anu nggih. Anu iki cuma bisa aneh. Lubange ra bener iki lubange nahi Allah. Wah, sungkrat. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun kenceng-kenceng niku soalnya besoknya lancar ki ndak kotol. Pun besok lepaskan. Besok lepaskan. Pegang.